Ketemu maneh karo Bagong iki arep nembang. Nembang gendhing Jawa ya, gendhing Jawa jaranan. Do dirungokke Lur, iki ngemu pitutur jaranan iki. Ayo Le, ayo. Kowe arep nembang gendhing Jawa tak rungokke. Iki Kang Gareng arep ngrungokke swarane adhiku lanang Bagong. Kaya ngapa suwe ra ketemu swarane karo Bagong. Iya Kang Gareng, iki suaraku apik ya rungokno ya jaranan, jarane jaran teji sing numpak ndara wae sing ngiring para mantri jek nung jaranan jarane jaran teji sing numpak ndara wae kabeh ndara numpak jarane mengkis jarane mengkis jarane poso jarane kelaparan sing numpak ndara bayi sing ngiring para mantri jarane kelaparan kesel jarane tuk suara jaran tuk ngono suara jarane to jaranan jaran teji sing numpak ndara bayi sing ngiring para mantri genduk blung tu